Aduh, urung rampung, wis panas. Koyoke keju banget lah. Ujung-ujunge dienggo duite nggo ngopo, Mas? Alah, ya nggo nyumbang. Nggo tuku sayuran. Oh, berarti bekerja demi kebutuhan keluarga. Iya, sing penting anak bojo kudu mangan kabeh pokoke. Ya, sip lah. Ben mangan kabeh karo iwak apa greh ya ora apa-apa. Iya, sip. Halo, guys. Tangkem nong. Panas masalah hujan. Tangane empan, mentung. Itu duwe sapa to? Lah yo itu duwe cak iki lho atos. Tangane iku jenenge sapa iki? Kurente nggo tuku lombok. Aku video. Aku seneng nonton video terus iki. Iki cilik iki apa ya Rosa? Kowe aku kijan gone Mbak Ulan, gone Mbak Yakem, gone Kak Senen, gone Oda. Waduh. Lah kok mlebu kemen? Iya wayah anu. Lan iki sapa to? Bedene Pak Bas. Oh. Arep apa muni mantu? Mantu. Sampe nang mantu ro. Ya ora sepisan wae to. Belum pasti dia rosa lho. Pasti dia isek mampu kan? Iya isek mampu ya nyatanya ya mampu. Mampu nak Yanti wong bobotnya gue 98 saya. Iya nih. Masuk kita kayak sampai gue 45. Iya. Kok nyambat. Padang jingglang. Pisan. Kena itu duit terus sering gue ngapa lagi mbak? Ya nganu itu kelompok larang ratu ngopuro larang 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 larang. Iki Mas, mamakmu nyambut gawe iki. Lombok larang. Golek lombok iki. Sampe kok ngerti jaranan gone aku dibuka. Aku lho. Saya nggak demi kunjungan, Mas. Ya, ayo kita lihat. Aku
luar biasa bang. Yes. Yang penting toh itu ayam potong toh. Sementing ngebul. Kalah karo kunjungan ya Mas ya. Mak rajiman iki, kala isora taene iki nyambut gawe. Si marakne ya anu. Awan meneh bengi meneh. Bengi apa sok kuat meneh iki? Yo yo malah. Jamune ku. Apa yo ben. Ya rapo. Apa ya? Rapo. Lah nambah iki ya apa, Cek? Munggah, Mbah. Oke. Ici oke. Ici oke. Walah, cip. Gitu loh, Bang. Ora apa-apa to. Ora apa. Lah. Lah nek iki ora ngene dikringi ki mlaku. Iya. Oke. Jadi semua mbak. Nggak. Hah? Isi tani kering? Lah masa isi tani kering, Pak? Ningkring ora? Ningkring nang ngendi? Lah ya ningkring ning opo ngono to? Aku ora iso ningkring sih, Mbak. Nek kang rajiman lah ya apa-apa ningkring. Kadang-kadang ningkring nang wit klopo. Ningkring nang opo? Ning opo? Ngomong ayu. Ning opo? Ada pun tayun. Nah, Kang Rajiman lah cek rosa ya Kang. Cek. Ini kilo ngko balik. Lain arah balik apa yang turun gubuk? Balik. Senengnya ya sini nih Kang ku terus gajian ya Kang ya. Gajian di kutu Lombok lah setengah kilo. Setengah kilo ku saya ketok Kang setengah kilo ki. Mbak. Gue kasih ya benet toh wong leren tembel leren. Bapak lo bagus.
enggak bang. Kok jadi ini sih digoni Agus Pucung? Walah, gue ngarang. Soro gue. Oh, mana soro? Mas aku deh. Sinten pak? Mobilku, gue masih mayat tuh. Oh. Kita mayat? Iya. Kan mikul ya do, saya kyo do. Alergi. Boyon. Siapa nih? Hah? Kulon. Jadi cedek loh pak. Cedek sebentar pos ya mas. Jadi cedek di panggulo. Apa itu lentera kan? Apa itu sudah lentera ya cedek. Merusuk merusuk. Ya tapi saru. Lo nggak kejikung malah nyeblok. Cedek kok maju sama sedih. Nang film kayak gitu. Iya. Iya ya. Jalan nang Jakarta ya. Kan aku nyiti ketemu kucuk. Menang. Hampir ngenamu nu tadi. Si siapa? Paling ini cara jane nek iso ngomong paling wis ngene wae sih. Tanggane enak ya. Malah cedek enak to enak to. Udara ngelungkat ngelungkat tangan wis ketero. Ada nih jalan juga. Aja ngomong kayak kita rekam. Kenangan konten lah. Aja. Lingkurung lupas lingkuh wae. Aja nyebut ke jenenge kita rekam. Jeneng lebut lah lebut. Iki berjuang demi Lombok arep kunjungan. Joko Tingkir golek duit. Sedang padha ngomong to. Kesel. Waduh, ora ada kesel. Lah enak padhe engko tenagane nggo kombengi. Ora. Mosok sing gliyak, Dik. Ora. Apusi. Kok ora ana wong iki? Meneng-meneng ora. Tua-tua ya. Aja apa. Kocok-kocokan ndak mumpung. Paling ini lek sing jero. Alah, rapi lebih gergane pilok. Aduh. Yang. Ngono ngrewangi gur nyelempet deh. Padahal buka lah butuh lewat. Nyelempet. Wih, berarti gur diapusi deh. Iya, oke. Oke. Yes. Niki ora teleponnya oke nih. Yan, iki rombonganmu ngleser mbiyen, Yan. Yan, ora ora kelingan kene lho, Yan. Mbok kelingan ngono lho. Kelingan piye, Mas? Kelingan lho, yang kacane padha ngenang panasan. Eh, ora sampe kampen ngene panasan ngono. Awakku kan ora. Awakmu nang yupan ya. Lagi empuk. Jadi kata-katanya belum ngomong aman petok berapat kira berapat kuno sewa semencil yang kuno kita tergandeng kakak kuwi ini kan sabar berarti setengah kuno ya ya setengah sing kuno sing hidul sak etar kemblok sing hidul sing rawa sing burine anu tardi ke lah yang nggon rawa separuh rawa kaya kang ya Jaga etas geleng-geleng gue hendak lah tu kumuin, balik ke Jepang eh. Kita nak tidur tidur bareng bareng. Naik perorangan jarang waktu sampai. Blok saya etar orang enak. Untang etar saya jarang waktu sampai. Nah, jarang sih. Kita nak ngopi sotong.
Ini wong usaha ya, Pak. Ya iya, mbok kaya Eko satu ku lemah barang kok. Kang Kosen mana yang ember lho. Ember kene lho. Mbok. Mbok dikono kae. Emberku nang. Mamane tak. Cukri. Lek banyune entek gulane cek mbok sapa sehat. Ah iso kok dikono. Langsung Bapak ya. Enggak ngodong kene kuwi ora apa-apa karo wedang jumuk galon suwen. Waduh ora nek sing dikok banyu kae. Pak. Dituan barang. Nemu kok takon ngopo dong gambar nang padha gelem. Oh iya. Tak salahkan tadi mangkat. Sih. Dane wis kok njuk banyu panas sih. Nggih. Mangka bakal langsung, Pak. Kang Rajiman langsung, Pak. Arep Jumatan Kang Rajiman. Heeh. Arep anu nggae tugas. Anu waya. Kotak. Kotak. Kecut. Kayak uyah kayak asem ora asin. Iki pait-pait enak lho bagus. Ora pait enak lho. Nah, nang kok diobani nang. Gimana Aduh, urung rampung, panas. Koyoke keju banget lah. Ujung-ujungnya dienggo duite nggo ngopo, Mas? Alah, yo nggo nyumbang. Nggo tuku sayuran. Oh, berarti bekerja demi kebutuhan keluarga. Iya, sing penting anak bojo padha mangan kabeh pokoke. Iya, sip. Ben mangan kabeh karo iwak apa gereh ya ora apa-apa.